rasa sing ngendang ben ngaso karo jagung-jagungan karo Mbak Ut lah ya to bahas bisnis suwe ora mbek aku lho wis rong taun ra mbek aku mbok ya tekok lah WA-ne dilebokne. WA-mu lebokne ora, Mas? WA-mu lebokne ora? mbok ya tekok rek boro-boro wedhus saiki piro ngono lho aja nek dhewe adekne aja ning arep nyilih utang yo ora aku wis bukti aku 10 juta gagal sampai jumpa wis ngono sok-sokan oh ya baik ah apa kira? Mbak Apa ora ada Pak E? Apa? Aku malu ning ajan Aku yo ora kok aku satu beda ya. sing kok gareng tralala tenggange di anu ditibake nong tak tung detang tak dangget tak ketung dengan ketung besok nek wae nek tanggal kok Wes siap lho ancang-ancang lho. wis men tampan ono nek dhek ancang-ancang ki tampan ono mulane kok pendak semua kliwon ki nyang semen aku ning semen iki Kok pamit to? Mbok aja diomongke nek. wis rahasia Pacitan iki. Pacitan panas udan panas lele Mbak Natalia halo jenengan niku Gunung Kidule pundi kula semen. sampean nggih oh sik Mas Roni iki nang semen ki nang ngene Mbak Natalia apa nang Mbak Uun iya iki Janes Tapoy Nadyan Wadon
koplo jaipong langsung terus medre sesideman karo kodang kuning Mas. Oh iya, kok Mak miras pantes dicepetke wektune. Ya, ya ta. Ya kodang kuning mau wis. Ya. Lah. Komunitas wayang nasional, mana suaranya? Yeay. Orang main komunitas wayang sing teko. Komunitas pecinta sepak bola ya teko. Iya. Kompak semua. Hala Madrid. Ya.